Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina haza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Rasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi Fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Manirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma fatahu matta'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilaihim qalu ya abana ma tabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa tahfazu akhona wa nasdadu kaila ba'ir zalika kailu yasir. Ini saya ora ngerti nek ora diterangke saya tetep saya ora dong. Walama fatahu lan tetkalane padha mbuka utawa ndudah padha ndudah sapa dulur-dulure Nabi Yusuf mata'ahum ing wadah-wadah utawa ing oleh golek bantuane dheweke kabeh. Ae tegese awiyatahum ing wadah pangane dheweke kabeh alati wadongu kang padha nyelehake sapa dheweke kabeh fiha ing dalem wadah almirata ing mirah iki nek cara nggone dhewe ya ing sembako ngono wis enak niki sinonim niki persamaan tembung. Dadi ing sembako sing dilebokke nang kronjot-kronjot sing ditumpangke nang unta-untane dulure Nabi Yusuf niku bihadrati abihim kelawan ngadirke bapakne dheweke kabeh. Di nang ngarepe bapakne nang ngarep omah digatekke, disekseni, diwirui bapakne don dudah gawan sing neng wadah-wadah kronjot sing ngertine ya isine sembako. Nek ten zamane Nabi Yusuf ya gandum saanterone ning ngarepe bapakne nang ngarep omah ngono. Wajadu
mongko padha nemu sapa dheweke kabeh bida atahum kelawan gawane dheweke kabeh. Wahia utawi gawan sing digawa karo onta-ontane niku samanul mirati direga sembako ala zidafa'u kang padha istilahnya ngejokke sapa dheweke kabeh hu ing iku rega li Yusufa keduwe Nabi Yusuf. Mula kok gawane jebul kaya ngene, persis kaya ngen-ngen sing kita ngen-ngenke wingi. Sarwa apik, sarwa sip. Rudat mongko dibalekake. Rudat dibalekake apa gawan ilaihim maring dheweke kabeh. Kok gawan-gawan sing nalika mangsa urung paceklik mbiyen warga masyarakat dokon setor ning kraton sok anterone terus dilumpukke kraton ning gudang-gudang niku kono ana gudang kono ana gudang. Kelingan critane wingi niku ora gawe gudang-gudang niku. Nek ora kelingan ya anu ming ora nyambung iki kok. Ngantek saben-saben pirang mil ngono Nabi Yusuf dipasrahi kon gawe gudang nggo nglumpukke panenane warga masyarakat. Terus saat dilumpukke warga masyarakat do dilungi dhuwit. Dadi le mangan do kon blonjo kaya biasane kae ning hasil panenan dilumpukke ning gudang kabeh. Iki manajemen Nabi Yusuf. Ternyata le ngono kuwi iki nggo ngawekani mangsa paceklik iki. Lambasan mangsa paceklik dokon ngejokke bantuan nganggo saenenge. Kadang nganggo dhuwit titik ning oleh bantuan jumbuh kaya keluargane ngono. Misalkan kur nggo dhuwit 20.000 ning bantuane maer-maer wong keluargane keluarga 6 oleh beras. Edit 20.000 berase ya 20 kilo. Karo ndoke ya si anu 5 kilo. Sakarepku lek nerangke rasa protes. Maher. Padahal dite ming 20 ning iso nggawa ngono kuwi. Lah iki lucune niki didudah gawane niku jebul gawane niku ndeke sing disetorke jaman urung paceklik iki. Dadi gawan sing digo mulih iki ndeke dhewe jaman panen disetorke biyen. Dudu ndeke wolu iki ra sing kita setorke dek jaman urung paceklik biyen iki to. Weh lho kok kabeh balekke. Ming bedane ming pitike biyen iki dhewe saiki rada tuwa. Pitike. Pitik ora pitik iki kaitane dhewe dadi malih rada tuwa. Lah kok rondo. Ndi ana pitik rondo. Ramutu. Dadi rudat ilaihim gawan kuwi iso bali. Jan iso bali. Kok ndeke dhewe dhisik ya iki. Kalu mongko padha ngucap sapa dulur-dulure Nabi Yusuf ngucape ya abana. Duh bapak kita. Maiku apa? Tabri utawa nabri niku. Maniku napa? Nabri gawe lacut sapa kita lah kok ming ndeke dhewe bali mulih. Kok ming bali kudi. Niki terus
kesalahan kita niku napa? Kok dadi ming dibalekke ndek emben lan iki padha karo ora golek bantuan utawa ora sithik rong sithik golek ijol nek niki ming apa niki bali. Lho niki malah ten iki ana apa iki? Sing le nggawa nomor loro saka dhuwur kae iki lho ndakmu to iki lemu nggawa dhisik kae to iki lho. Sih kewadahan plastik iki. Kurma turahan bodoh to iki tok gawa niki. Kurma. Dadi setorke ning kraton kurma turahan Bali. Bali termasuk pakaian-pakaian bekas sing biyen disetorke Bali yo kan. Jan Bali iki kaosmu biyen kae lho isih kaya ngene kaosmu. Ya mung rada lawas titik. Biyen rada putih saiki coklat. Kaosmu kok ngene iki. Gek kita niku salah apa to, Pak? Kok dadi mengkur Bali kudine niku. Ae tegese manak zibu. Kalziba yak zibu. Manak zibu. Maniku napa nakzibu nggorohke sapa kita. Bima kelawan barang kulna kang ngucap sapa kita. Min anna saking sak temene utawi kita iku kodamna netepi sapa kita ngala khairi rajulin ing atase bagus-baguse wong lanang angzalna kang wis tumeka sapa kita wa akramna lan wis mulyake sapa kita karomatan kelawan kamulyan ngazimatan kang agung. Gek kita niku salah apa? Kita niku tahu berbuat goroh napa, Pak? Jajal kok dadi gawan sing kita go mulih ming ndeke kita dhewe. Ora ana liyane. Seka sing kita ucapke niku kita salah napa wong wingi nalika mrika. Nah wingi nalika mrika min ana kodamna nalika kita mrika teka ten kraton sing terkenal sekali rajane niku sak apik-apike wong. Jan sak apik-apike wong mula kita kodamna. Kita mrika tekan mrika ya mulyakne dheweke sesuai karo aturan. Kamulyan sing agung kita ming inggah-inggih sendika dawuh. Sak uni-uni ming dumpluk kita niku wong rika Raja Agung Binathara. Raja Agung bagaikan Bathara ngono lho, Raja Agung Binathara iki. Raja Agung bagaikan Binathara niku. Gung Binathara niku lho. Bagaikan kaya anu kuwi. Le mulyake ya wis ora kaya-kaya. Ning kok ternyata sikape kaya keten. Kok karo kita ternyata ora apik. Njaluk bantuan ming dibalekke meneh ndeke kita niku raja napa? Lah iki ming raja dengkel ngene iki. Wah. Ale muni wong paling apik-apike wong sik malah mingkur mbalekke ndeke awake dhewe pamangka terkenale muni dadi raja sak apik-apike raja. Lah kok mingkur oleh raja jengkel. Do nesu-nesu kae. Angger kocap pagol ngono wis le goleki cacate ra kaya-kaya.
Nah aku wis ora percaya saiki. Wong raja kok kaya ngene. Muni apika kae wis ming beltut. Sing kagol nomor 5 ya melu kagol. Anak nomor 5 ya melu kagol. Lek ngonekke ya ngono kae. Wes, ora ngandel nek saiki aku wis weruh dhewe karo wis ngrasake. Uduraja nek ngene iki jenenge. Lah terus apa nek Uduraja? Lah ya ming Raja Bandung. Lha ngono iki jan sak karepe. Lah wong kagol iki ngono kuwi, Jeng. Wong kagol iki sauni-unine nek wong kagol kuwi. Wis ra weruh apike kok ya. Padahal kuwiwe ya ora kok elek. Wong mara ya dikeki ming wae sing dikekke iki mbiyen ndeke-ndeke. Sing disetorke jaman mono ning kan cetha dibalekke dikeki. Cara milang-milang elek, endi eleke wong ra elek blas kok. Ning wong kagol, akhirnya ya tetep ra elek wae biji elek ngono iki to nek wong kagol iki ngono kae. Kagol sengit, wah wis. Lek biji wis ora kaya-kaya kae. Kuwi ora mbiyen saiki anggere muni kagol apa sengit ngono mbok apike kaya ngopo ora ana ketoke. Wis apike kaya ngopo ora ana ketoke. Ning nek kocap judo alah wis. Ora kaya wingkoe. Wah. Ajane kok wingko, mbok telek lencung. Wes kaya emas apik. Iki nek unine wong ya ngono kuwi karena pamrihe duniawi. Nek jenengan paham oke-oke unine wong niku mengarah ke sing bangsa duniawi. Makane angger donyane niku dianggep ora cocok, wis sengite ngaya-wara. Ning nek donyane dianggep pas, le seneng ra kaya-kaya. Karena mayoritas orang cocok karo ora cocok niku tetep pertimbangane bukan syariat agama, bukan benar salah menurut agama, tapi sing bangsa donya mungkin nyocoki nenggon babagan materine. Mula iki engko terus elek ora kaya elek, apik wah wis apike ngumpuli liya-liyane nika wong cocok. Sebabe le dianggep cocok nguntungke nenggon kadonyan. Ana sing nenggon kaprajan. Karena secara praja wah terus kaya wong priyayi kaya wong sing apik tanpa duwe elek kaya bener kae. Lah iki engko nek sing do golek praja ngeten iki ya sing ditempleki karo sing dicocoki biasane sing do ndek kaprajan dhuwur-dhuwur. Nek sing ora ngono ya seleng elek-elek wis ngono kae. Anu kae ta wong iki butuhe niku tuntutan kaprajan. Ngantek ana wong ngomong kae, "Ayo paling ora iki nek menurutku." Iki lho, iki praja iki angger kalimat menurutku iki wis. Paling ora iki nek menurutku, mungguhku nek wis ngaji lak ya ora ngono kae. Kamangka sing dimaksud ra ngono kae iki ya ora cetha, ora ngono kae piye, Jek? Ya ora ngono kae. Lah ya ora ngono kae piye, Jek? Pokokne ra ngono kae. Lah ya wis angel banget iki. Engko iki ming waton omong paitane kadonyan asline ming ra cocok. Mula tembungmu terus muni ra ngono kae. Malah ana sing le nuntut dah yo wong wis pendak dina ngaji iki lak yo nek menurutku ngono kuwi ngalor ngidul iki ya sing nyocoki karo wong ngaji ora kok mung kaosan gandul katokan cekak
Dadi sing dienggo alasan nek pas ra ngaji metu saka omah ki kaosan gandul katokan cegah. Lah mongko gaweane ning kebon, gaweane ning sawah, apa ya krudak-kruduk sarungan. Lah nek nang kene rak ya ora mlaku to, ning sawah kok krudak-kruduk sarungan. Malah ning sawah pundake disampiri pacul je bathikan mlitit. Hae man-man bathike. Dadi ora cocok niku ling goleki alasan sok ra mutu ngono kuwi. Hal sing ora dosa kaya-kaya elit banget di mata mereka. Sementara nalika mereka niku nyacat dosane gedhe ora krasa. Ha sing nomor 3 lah nek kono ki di luar ngaji kaosan gandul katokan cekak ireng ngono kae. Kae iki eleke nggondi dosane nggondi. Kok dadi lehmu ngelek-elek kaya ngono, kae eleke nggondi wong kae ngono kae ya ora dosa, syariate ya ora ngaramke. Wong nek nggon ngaurate wong lanang ki wudul tekan dengkul. Kae didelok kathoke ya tekan dengkul, berarti sesuai karo syariat. Dhuwur wudul memunggah dudu ngaurat, kowe meksa ditutupi kaos gandul. Kowe ra main-main mereke Jupiter. Pula kaos gandul merek Jupiter iki tau ndal. Kowe tau duel biyen ken sprene isih kuwi. Kaos gandul merek Jupiter kuwi. Wangun kae. Ndi nggon elek karo nggon dosa ndi? Wong kae iki ora kleru, tok elek-elek. Dadi sing asline elek iki malah kowe kuwi wong akhlakmu sing basa. Ngelek-elek wong sing ora elek. Kono aman ning nggon catetane ngatit ora ana wong ora elek, kowe malah dadi kebak. Leng elek-elek kuwi dadi mungguhe Allah kowe iki hina asor karena duwe kelakuan kaya ngono, sing tok elek-elek kae malah ora asor wong ora elek. Kayak kamangka ketoke kaosan gandul angger bareng ngungak sawah kae saka sawah bali. Pacul sampirke pundak karo nyangking tela kaspa sak wit kae kamangka teng tlolang telane. Telane teng tlolang. Tekan omah saiki godhog ora dipangan dhewe. Ternyata ming arep digawa ngaji esuk. Takon wae lah telane kok apik-apik sak uwit wae kaya semono. Ambok wedok nika sing wanti-wanti nek mulih kon jedol tela. Lah ming urip wong loro kok sementen iku pontek. Ketok iki arep digawa ngaji. Kae. Lah kok digawa ngaji? Lemune ngrasa ra penak wong kerep dikeki liyane dheke ra tau ngekeki. Iki upamane. Lah kok malah do krasa. Wong kerep dikeki lemune ra tau ngekeki. Terus jedol ketelo. Wangun tenan kae. Lah niku malah apik banget arepa kaosan gandul garap sawah sesuai tanggung jawabe mulih jedol telo le jedol ora dipangan dhewe sejane arep nggo sedekah. Jan saka mangkat tekan mulih ku ora ana eleke ning malah dibiji elek. Sing biji kuwi ming krana ora tek jodoh. Mula ya sing elek malah sing biji kuwi kok ya wah nek kuwi wis parah nek iki. Dan ngono kuwi akeh gambaran-gambaran tingkah sikap sing kaya keten iku ten tengah warga masyarakat rika akeh. Makane kula aturke
Mbok yo ora sah ngono kuwi ndak jenengan iki catetane ngate tokeh banget. Gara-gara Allah dengan dimotivi utawa dilatar belakangi ora jodoh sing didadekke material eleke kamangka ora elek niki kok walah mesake jenengan yakin sesuk nek ditimbang ketoke abot eleke nek modele ngono kuwi. Wah akhire ketemune fa ummuhu hawiyah. Dadi manggone jenengan iki ming neraka hawiyah. Ora berat. Wis nang donyane mangap-mangap nang kono saya amba sesuk. Karepmu. Ya ora dong kok. Wakilalan den ngendikake. Al makna utawi maknane iku nahnu utawi kita iku lana tubuh ora njaluk sapa kita mingka saking panjenengan ya abana he bapak kita ngindarujungina nalikane bali kita ilal maliki maring sang ratu bidongatan kelawan sembako gampangane ukhra kang liya. Fa inna hadhihi mongko sak temene utawi iki alati hiya iki sembako iku rudat dibalekake ilaina maring kita kafiatan hale kabeh. Balekke kabeh lana keduwe kita. Fi samani tongani anu to'ami ing dalem senile rega pangan. Dek tenan Bapak kita ndono nang gone Sang Ratu niku ora tau njaluk apa-apa saka jenengan. Wale omong ya ngono kae to nek wis golek muka niku wis ngono kae. Dadi nalika kita mriko nggawa dhuwit niki wae urunan jenengan ora katut kula tarik. Dadi urunan 7.000 niki wae jenengan mboten katut kula tarik. Wong jenengan iki bapak kita. Sejane arep nggo mulyake jenengan niku. Lah ning kok mbasan diungak gawane kok ming ndeke kita jaman ndek mben iki gek kepiye iki. Wes kok ming dibalekke wutuh ora ana sing kelong. Ketok ya ora dipunjuli barang lemune lomo kok pas. Ya wes. Marai ketularan. Jal nek ngeten iki terus piye? Kondange Ratu Lomo, buktine Le Lomo piye lah iki kan ketemu wong sing memang kudu disikapi ngono, Jim. Wong Lomo ki ora kok terus wutuh. Kabeh dilomani ya ora kadang-kala. Kadang-kala niku. Ayo ketemu wong ketoke ya sak kadar, ora kudu full dilomani, tetep diapiki ning sekedar. Niki Nabi Yusuf ngapiki sekedar. Gek nek ditelesih-telesih alasane apa kabeh wong ngerti. Kenapa kakang-kakangne disikapi ngono kuwi? Insyaallah semua orang akan memaklumi Nabi Yusuf. Ora kok nyalahke Nabi Yusuf dianggap cetil ora, mesti memaklumi kok ya. Dibalekke sejarah aja iki nyikapi sing nyilakake dhek mbiyen malah di sejarah mateni mosok saiki kon munjuli ora siyut. Padyake. Salahmu wong biyen duwe kelakuan kaya ngono, iki wae meksa diapiki lho iki. Nek liyane Nabi Yusuf wah malah dicekel to diuleh-ulehke to dikunjara kudune. Lah diwales kudune. Iki wae meksa isih diapiki, isih digawani men ra kecingkrangan, kurang piye.
Jenengan kocap ra jodoh malah ngelak-elak nek muni cetil wae ya delok-delok kok ya. Lomo ya lomo ning delok-delok ora sak-sake. Iki gandeng ngadepi wong sing duwe masa lalu nyilakake ya engko ling lemani sak kodar ora kok terus full. Kaya jenengan nek ya ngono ta wong iki wajar. Apik ro tangga nika rak kadang kala nyuwun ngapunten lho Bu, ling ngekeki sok beda. Nek ngekeki tangga sik siji karo siji beda. Anake wedok sing dikon-kon ono iki terke nggone mbok dhe kulane kae. Karo sing iki wetane. Lah kok beda, Bu? Iki kulane kok semene wetane semene. Beda lho kuwi. Wis wong mbok dhe kulane iki nek karo awake dhewe we. Ah, iki ketemu ta. Nek karo awake dhewe we. Nek sing wetane ora isanan karo ora hitungan apa-apa mrene. Mula saiki ya terana genti rada beda karo mbedake. Kaya bodho iki kae ngekeki parsel antarane dulur sing siji karo sijine rak beda-beda. Iki wae karo sedulur. Wajar ora saiki ra mbiyen ngono kuwi iki wajar. Dadi aja nuntut nek niat ngekeki rak ya dipadha sakarepe sing ngekeki kok mah ngatur-ngatur. Iki malah ngatur sing ngekeki ya sakarepe kono sing duwe kono kok. Jebul sing ngomong ngono kuwi tak dikeki titik. Demo kan padha. Wong meri. Wah, banget sing modele ngono. Mulane tenan iki Bapak-bapak, Ibu-ibu, gambaran akhlakul karimah, gambaran budi pekerti utawa akhlak sing apik dicontohke karo Nabi Yusuf. Kadang-kala memberi tidak cuma sekedar memberi, tapi mengku sikap sing ten niku-niku ki dienggo ndandani kelakuane sing diberi. Iki cetha niku. Wis karek jenengan tiru urip niku ora mung sekedar akeh ngubengke tesbahe akeh posone, tapi akhlakul karimah niki sing perlu dibangun. Cetha niki. Sepindah mulai nyaosi pengumuman mangke dalu malam Selasa legi pengajian lapangan di Lekasi ning disuwun manggon tenggene Bu Umi Ponggok Setunggal. Nek ngaji ya ngaji artine bar ngisa langsung ngaji. Ngoten niku rasa dadak ditunda-tunda jam 8 lekas ya jam 8 lekas. Ewa semono le teko jenengan bebas jam 09.40 ya oleh. Ning pokoke iki le lekas iki jam 8 ngono iki lho. Mangke dalu sedaya kasuwun tindak rawuh kakung putri sekalian Pak Tarmin karo Bu Umi arep nyuwun donga pangestu pamit arep tindak haji. Dadi nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya mangke dalu. Ngeten muga-muga napa sing kita lampahi menika manfaat faedah dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.